This is Sumo Joyo Ile Ano family, support by Sam Dodon and pasukan kelelawar, remixed by DJ Fahro Ozi Remix.
This is Sumo Joyo Ule Ano Family, support by Sam Dodol and Pasukan Kelelawar, remixed by DJ Fahru Ozi Remix. This is Sumo Joyo Ule Ano Family, support by Sam Dodol and Pasukan Kelelawar, remixed by DJ Fahru Ozi Remix. This is Irma Kusuma support host Javanicus Group, remixed by Summit Project Remix.
Ayo, ngopi. This is Irma Kusuma Support Bos Javanicus Group. Remixed by Summit Project Remix. This is Irma Kusuma Support Bos Javanicus Group. Remixed by Summit Project Remix. Ayo, ngopi, ngopi. Iya.
diumumkan ya buat Manunggal Simojoyo ada 3 tri, Ojo lali 1 seni jaranan MSC, 2 seni bantengan MSC, dan 3 campur sari MSC. Dan juga kami informasikan untuk jaranan MSC main tanggal 13 bulan 7 yang itu 2024 di belakang BPS. Support tim Logo Official LDJJ2 Revolution. Support tim Logo Official LDJJ2 Revolution.
Jepang Support. Support tim Lombok Official and DJ J2 Revolution. Diaturaken sugeng rawuh kaliyan para pamirsa sedaya. Seni Jawa asli ingkang keparingan asma Lembu Sekar Melati Kabupaten Singosari. Support dumugi Pak Joko Toko dan Mbak Uja kaliyan Rizky Akbar Dekorasi. Tembang iki spesial kagem saking Abioso Official Remix. Ngomong-ngomong soal korek, anak gue jaga dewe lho re. Diaturaken sugeng rawuh kaliyan para pamirsa sedaya. Seni Jawa asli ingkang keparingan asma Lembu Sekar Melati Kabupaten Singosari. Support dumugi Pak Joko Toko dan Mbak Uja kaliyan Rizky Akbar Dekorasi. Tembang iki spesial kagem saking Abioso Official Remix.
Ngomong-ngomong soal korek, anak buah jago dewe lho rek. Diaturaken sugeng rawuh kaliyan para pamirsa sedaya. Seni Jawa asli ingkang keparingan asma lembu serta melati Andewatu Singosari. Support dumugi Pak Joko Troko dan Mbak Uja kaliyan Rizky Akbar Decoration. Tembang iki spesial kagem saking Abioso Official.